Kasmon. Waduh, jal. Iki lho, Dek. Nah, kayak lu. Terus gak nek gak. Wes. Reaksine jangkrik dibalake. Ora gelem jupuk lho. Wah, iki hina iki. Iki Aku bukannya alergi. oh iya. Wes, kita harus mendatangkan Donald Trump, Pak. Piye, setuju ora? Ya setuju aku. Donald Trump kuwi sama dong? Donald Trump. Donald Trump. Heeh. Apa ya? Lah kowe selama iki guyang-guyu cacoy. Ya, Pak. Iki guyang-guyu. Ajare prai Serano bis mlaku tanggal 6. Kowe ngopo kegiatan engko? Wis nang omahe aku. Ora Hati ya. Wah, guys tekan iki 59 iki. Jokowi. Oke, Rizky Kasmon. Kasmon. Waduh, jal. Kawi dewa. Buka. Jame sapa, Dong? Jame piro? Jame piro? Jam 3.24. Ya. Ngene-ngene gandong apal kabeh lho, guys. Wah. Mergo gandong ki apal kabeh sesuk arep dipindah mandor esuk. Langsung. Ya wis ora apa, Pak. Malahane kok sampai 4,5 jam toh. Oh, iya toh? Donald Trump rokoknya Surya, guys. Wow. Kurang legi, kurang kecap, kurang temulawak. Iki nek dikai rokok mah dikomen, kurang kecap, kurang. Iki asline Master Chef kok iki. Master Chef-nya rokok. Ora, Ndung? Ya siaran, Ndung. rasa rokok enak. Piye? Lebaran ini kan hari Heeh, 14 hari ya. 14 hari. Iki krune sumber Heeh. boleh rokok sing kurang meriah iso digawe 2 minggu. Apa kuwi? Ndak mbok rokok apa sing kurang meriah. Rokoke gandung, rokoke gandung. Nah, jare enek rokok Rokok paling enak iku rokok njaluk, cap njaluk. Ya nya, tuh. Iki lho, Dek. Nah, kayak lu. Terus gak nek gak. Wes. Reaksine jangkrik dibalake. Ora gelem jupuk lho. Wah, iki hina iki. Iki Rokok iki ndung piro, Ndung? 8.000. Isine piro? Wis 20. Nah, itu rokok iki rongso. Ayo tuku. Soalnya apa? Lebaran ini rencananya golek delikan sing angel golek iki. Iki lho ora gelem diudut karo Kasman, jancuk Kasman. Aku bukannya alergi. Oh iya. Alergi aku. Hari raya terus gak oleh nyambut gawe itu. Oh, piye, Pak? Wis, kita harus mendatangkan Donald Trump, Pak. Piye, setuju ora? Ya setuju aku. Triaya mah komprai, Pak. Hari raya malah kon. Lah piye arep urip piye iki? Wong anak jek cilik-cilik. Lah, Anak jaluk klambi model gendengi ngono ae meneng ae. lah iya. Iya katene. Wis. Jangan Semarang nanti duwe. Malah garai loro ati. Iki lho. Wis rokok njaluk kae. Tuh. Kasmon. Iya rasanya, Man. Kurang apa, Man? Kurang duite. Lambemu, Man. Kurang Dong, kurang oke, Dong. Tambahi 2 batang. Oh ya bodoh anu pitrae kae yo. Ayo pitrahe kok ngendi ya agar prai. Arep meneh pitrah apa ya? Hah? Wis. Terus wong kayak kon nggih masker supaya. Dun. Pangeran Diponegoro iki lahir kok ndi? Pangeran Diponegoro lahir kok ndi? Mere. Anu. Karong. Ndi? Karong. Selarong. Wah, itu.
Selarong iki gua selarong. Ini Bantul ini. Bantul. Nek Pangeran Diponegoro iku lahir iki teko Amben. Cak lontong iki. Kan gak mungkin deh lahir teko ngene sumur. Dong, Donald Trump kuwi sama dong? Donald Trump. Donald Trump. Heeh. Apa ya? Lah kowe selama iki guyang-guyu cancoy. Yo, Pak. Iki guyu-guyu ora ngerti, cancoy. Wah, iki preman tenan iki. Kowe liar tenan kok, dong Jan. Ngalah, gandung akan rokok putra ngono kuwi. Penak rokok kaleng lho, kaleng dibuka ya toh. Ya kok. Donald Trump. Dung saya tak bukain dung. Kenapa lambangnya apotek itu mangkok ambek ulo, ulo. Wah, apa lah. Lah, ya kan lu apotek kan ini. Jawabannya Jawabannya apa? Dicuekin. Jawabannya apa? Jawabannya apa, Pak? Jawabannya gampang aja. Lah lek ngomong mangkok mbek gajah ya remek. Jadi kudune mangkok karo Ya ulo. ulah. Ulo kan gak iso nyundang. Iya, bener. Mare dililit ya ora pecah. Heeh. Kecuali lah sing lilit ular piton. Iya, remuk. Remek. Weh, halo Mas. Weh, sose. Weh. Wah, ya dulu. Kau istimewa. Kuc. Abiye. Salahnya mau yo ngomongnya ra ngono. Itu Romli, guys, kondektur Madura. Iya bersama Bapak Presiden. Mlaku 59 karo Presiden Jokowi. Presiden. Sana aku guys. Engko tanggal 6 ngopo kowe, Prai? Apa? Ajare Prai Serano bis mlaku Yo. tanggal 6. Kowe ngopo kegiatan engko? Wis nang omah aku, ora turu nang omah. Ora golek kerja apa ngono? Sekae tak nang omah aku. Nes. Tanggal 5 kan bayaran ta bisa. Yo, tanggal 5 kita gajian. Ah. Seluruh kru SR S Group Iya. kita gajian. Terus tanggal 6 libur. Buat babung. Padoe Prai sak anu ya, sak jatah premi ya. Ya, 2 kali periode. Heeh. 1 kali periode. Satu kali ya. Kan ibaratnya padha ae anggap ae tekan tanggal 20 ngono wis. Kok kerjane bar tanggal 20 ya. Angkatan tanggal 20 ya, Pak? Angkatan ini kan terakhir 17 berarti budale kiraan 20. Nah, aku paling tagih 20. Soalnya Tanggung. 17 kan pembukaan 17 kan terakhir toh. 18 kan paling sing jalan kan sing daerah kru sing terdekat kayak Mojokerto, Krian, Surabaya dan sekitarnya. Iya, sing iso teko cepet. Nah. Yo paling kok mlaku sik ngikuti bocah-bocah kuwi. Akeh berkembang. Dul. Semangat ya, Man ya. Arep piye meneh? Lah iya kahanane ya, Ngene lho. Aduh ra iso piye-piye. Sing penting sehat lah. Wuh, Haryanto. Pak Daud ora tau ketok ya? Ada dia libur. Ya terus? Anggonmu jamin dhewe. Ya kowe sik nek iki jamin sama ya rasalan. Nah kan londo kan. Landa ya, Tosa. Berarti ki jamin sapa iki? Ya, jalur jamin londo. Hati ya. Lu. Jamin itu ketemu sama. Kayak fogging, guys. Fogging. Kasmon berangkat.
Lah suara kowe apa? Ya kan ade wis takon. Ade kan wis takon to. Andi gede sedang berpuasa. Wadah. Tak ndelok kebudalan sik. Tangi turu langsung bertugas Andi gede. Turun nah di. Istirahat. Puasa. Ora usah ngoyo-ngoyo. Wah, guys tekan iki 59 ki. Jokowi. JKW. Iki ya 08 wis tekan. Samsul kita ya. Andian gawe iki. Ora nek bis po.